Sesideman kagem panjenenganipun Bapak kami tuwa dipun caosaken Mas Marvel tembangnya juga ada tali kotang tadi Mas Tonggeng juga Mas Gianto juga teman-teman yang dari Balong terima kasih. Menika pamundhutane sinten kalau mau Mas? Sesideman menika pamundhutane sinten? Bapak Haji kami tuwa. Bapak Haji kami tuwa Jumanto saking Kudus. Dipun rantos dipun laras Bapak Haji kami tuwa. Suliong serta Ibu Matur Sebanu. Pripun Bapak kami tuwa pon marem napa dereng? Lah ndi to Pak Wong? Aku ora arti wong sing endi. Kadose pon kondur ae. Isih ning kene. Urip ana. Man
mundutan sesideman. Sesideman kanggo Sampun caosaken diaturi. Bapak Kamito Jumanto monggo saged pinanggih jatuh sing pemarem. Ya ini sing ndi ora